Kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman monggo Mas Badar, Mas Anggit, iki Mas liyanipun. Ayo, mboten ngira-ngira raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo Mas Badar, Mas Anggit sedaya mawon. Kanggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sakjeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan, Mas. Wah, sami. Oh, iya Kula to. ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur, Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh iblis tenan. Saya aja mbok pisah. Heeh, jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Buwuh. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no waduh dhewe Mas Anggit. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi bimo yo ngudangi sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nunut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Anggit kok awakmu kok. Niku wis rokokan Ndang muni yo. Padha kok salone gelut nang kene ya. Omang sampun. Ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah jenenge buwo. Ah ya buwo. Lah aku ya buwo. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji to, Mas apa to sing dorawo? Mas Wahyu Don enten Kalih? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Apa- mboten mriki pisan. Abot nonton bal-balan, Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh Aja Jember. mriki pisan, mriki Nek pisan. kok mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Iya. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih Mas Badar? kula rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku mawon. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sakmenika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama, Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih, Mas. Nggih. Kula wong adoh ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne Oh, kabeh nggih. sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Yo tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Blan- Lah nyapa ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndonga. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau.
Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine silam. Kan meleh Lah ya ngono to Mas Karis. Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, wirete beda Mas. Wong nganjuk. Kowe ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Min. Min. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si Niko enten setunggal nembe. Ngono ngitunge suwi. Itu musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Jer tak tawake ae. Lah malah wis mbok sudo setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo jerku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa nggone dhewe Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu ya. Lah, iso elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Bali, Mas nggih. Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih, sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Ya ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak gak keprok san. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong koyo uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya sing ngono kuwi. Kula anu parani kok sing nanggap. Parane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Apik elek lho. Ya ya Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Wah aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula ora nek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku. Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula, mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula, mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kuwi ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Mi aja kon omong. Mas Anggit terusno Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Nggur perkara sak kembel iso viral lho iki kok. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong kae genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh, mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagong ngene kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten terus niku. mulih ngono. Mulih lali. Ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu dedeg-dedeg mawur. sing nampi sing wedok. Ya padha ae. Oh, ngoten. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih ndi, Tang? Apik lho niku Mas. Apik ngono ta. Dapite pun ceklek pempingten niku, ya to. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene. Sing to. Memang kok ngelokne aku, jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Ora apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kuwi dikekke pembayar. Oh, iki yo nggone Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok.
Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kere, ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca seniman iki pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih. Terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Jenengan barang kuwi kok. Kok aku lah wis tau ndek bojo. Ale nak digondol kancane. Ayo sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere malah Umum, disiar. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan, kula ya ra cerita. ujar akal nggit. Piye piye Kowe piye. dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to asline. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah aku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, bawa Ora ape. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Ido. Ten YouTube sing dereng enten Mas Ido. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. lah aku yo ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mengki kula sawer nggih. Tenan. Niki pengusaha, Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo. saestu, niku. nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoke Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Songko ngomah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan lagi. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sih kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Kok bareng kok Mas Anggit lho? Mas Anggit mawon, Mas Anggit Mas Anggit mawon. iso laku. Weh, Hah? Bebas ya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono bae wong enek kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawae kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal no aku mau wis bawa ngono kok. Oh wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasanya Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit, Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon, Mas Jarang Anggit. petok aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Biar iki ana bawa. Ah, wis. Bingung aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wong golek catetane. Jane kuwi ning isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora enek, kene pedalangan kok. Wah, buka HP. Dek. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis, awak. Pelok, nggih. Nek kersane dipun tutukan wong ini bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Domonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, yo salah vakum yo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek celak vakum angel nunggahke suasana iku. Heeh. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Mbak wis jan kaya Mbah Sukron kuwi jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya apal. Oh, Mas ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak
tresno nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho, Mas. Nganggo alat ya toh. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambarmu ka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Astobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salam. Langgeng, Amin. Amin. Bah, sing bawa sidane aku tok tadi mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Nganggo kopiah kok pisan. Go pecis. Jare ada duet sih toh. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jemene Mbak Bir. Duduk. Heeh.